Kembali tim Cimat punya cerita. Cerita ini dikirimkan oleh Eko Waluyo, alamat waluyo97@yahoo.com, dengan judul Sundel Bolong. Sebut wae jenengku Jayati, iki cerita nyoto sing tak alami dhewe. Ono ing desaku kang kliwat pelosok, kedadian iku berawal dino Kemis tahun 1993. Memang kedadian iki wis suwe, tapi rasane ajeh bekas ono ing atiku. Lek Jito lagi nandang bingung, bojone meteng tuwa. Wektu iku Lek Jito lagi ngarit karo aku sinambi cerita-cerita. Banjur Lek Jito ngomong karo aku, "Ono apa ya Di, pirang-pirang dino iki aku kok nyipi elek terus?" Aku jawab, "Lah, nyipi apa to Lek sakjane?" "Aku lho nyipi ono wong tuwa wadon kang mlebu ono ing omahku, ora ngomong apa-apa, terus diwene kain putih sing jibrat getih." "Halah, wong nyipi ku kembangi turu wae to Lek, ora suwe nggonku omong-omong, ora krasa wektu uga wis lirip dalu." "Wis dalu Lek, lah ngayo mulih." "Ayo, suketku ya wis akeh." Banjur aku karo Lek Jito mulih. Ora suwe anggonku mlaku ana kang slamet mlayu-mlayu lan ngampiri aku karo Lek Jito. Karo ambekane menggos-menggos Senin Kemis. Lek Samet banjur ngomong, "Kang Jito, nang ayo mulih. Bojomu lagi nglarani ape babarne kae lho, Kang." Kontan suket sing dipondong karo Lek Jito diguak banjur mlayu mulih. Ora suwe anggonku mlayu karo Lek Jito lan Lek Slamet, aku wis tekan omah lan wong wis akeh. Amarga desaku adoh banget lan plosok banget, wong kang lairaning desaku ditulung karo dukun bayi. Amarga wektu iku ora ana bidan. Wektu terus berjalan, ana rong jam bayi durung iso metu. Banjur Lek Jito takon karo Mbok Monijah dukune bayi, "Lah kok suwi banget janjane iki, ana apa to Mbok?" "Wis meneng ae Lek kowe yo, sing sabar, istighfar ae sing akeh." Ora suwi anggene Lek Jito takon karo Mbok Munijah, bayiku lahir. Aneh, sing metu rajabang bayi, tapi gumpalan darah sing gedine sak klopo. Lan amarga nglarani lan kentekan nafas anggene nglairake iku, bojone Lek Jito kapundhut. Dilalah wektu iku ana bledhek ning Kang Jito meneng wae karo nangis. Lan menurut adate desoku, yaiku jenazah kudu dimakamke langsung, lan wong kang mati ana ing malam jemah legi ku wajib dikemit. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sakwise prosesi pemakaman rampung, aku Lek Slamet lan para warga liyane kemit ana ing sakjroning kuburan. Pas iku suwe anggonku kemit, sekitar jam loro aku krungu ana wong wadon sing jerit-jerit njaluk tulung. "Tolong, tolong, tolong, tolong." Banjur aku ngomong karo Lek Slamet, "Lek, aku kok kaya krungu ana wong wadon njaluk tulung." "Ya Lek," jawab Lek Slamet. "Lah, wis rasa rono-rono. Nek kowe wedi ayo tak terne mulih." Banjur aku mulih karo Lek Slamet. Ora suwe anggonku mlaku ana ing tertek gorong-gorong, ana wong wadon gawe klambi putih sing rambuté dawa banget. Banjur aku takon karo Lek Slamet, "Lek, ana wong Lek ngadeg ning jembatan iku lho Lek." "Wis,
Ayo, aku yo ngerti. Ayo mlaku sing cepet. Karo mlaku tak wanek-wanekke ndeleng wong wadon iku. Ternyata raine ancur lan gegeri bolong bek karo getih. Kontan aku karo lek slamet mlayu sipat kuping. Lan ora suwe anggonku mlayu, aku wis tekan omahe Lik Jito. Waktu iku wis ora ana wong melek, wis padha turu kabeh. Cuma ana Lik Jito, banjur Lik Jito takon. Ana apa to? Kok padha mlayu-mlayu? Ana sundel bolong, Kang. Sik temen. Lan kowe di coba deleng kae ana ing bekas padusane jenazah bojoku kae. Ana apa? Apa iku sing mbok arani sundel bolong? Kontan ulu lan rambut ana ing sirahku iki cemborok. Banjur Lek Slamet omong, "Ya Kang, iku lho wong wadon sing tak omongke mau. Ya iku jenenge Sundel Bolong. Wis, gak usah diregen, ayo mlebu mah." Langsung ae, aku Lek Jito lan Lek Slamet banjur mlebu mah terus turu. Bareng awan para warga lagi umek lan kisruh. Ana sing omahe didodoki lan njaluk tulung. Ana sing diketoki lan anae wujude kuwi rupa bojoku. Lan akeh sing omong yen mlebu nenek omahku. Aku giris lan risi atas omongane warga. Banjur aku nyeluk wong pinter saka Kudus lan wong pinter iku ngomong karo Lik Jito. "Le, mangerti yo yen bojomu iku matine ora wajar. Yen aku ngarani bojomu iku disalahi karo wong, Le. Yen ora percaya kae, nek ngisor panggonmu turu kae ana apa? Coba diduduk, Le." Dino iku langsung tak duduk. Anae pas tak duduk karo Lik Jito aku nemokake woe jambu, paku lan lemah kang dibungkus karo kain putih. Banjur Lik Jito takon karo kiyaiku, "Napa iki tombah barange?" "Iya, iki sing jenenge santet, Le." Banjur kabeh iku mau dirisiki karo Mbah Yai lan bengi iku ne omahe Lik Jito diadak ne yasinan lan alhamdulillah kabeh mau bisa rampung. Lan sundel bolong sing arupa kaya bojone Lik Jito mau ya wis gak ana metu lan gawe kisruh warga meneh. Wis cukup sak mene iki kisah nyataku. Padha intine aja sok gawe gelane wong yen ana masalah, rampungno kanthi adem fikire. Aja ngelarani wong yen ora gelem digawe loro. Iki cerita kasunyatan saka aku bersama tim Cimat.